fraksi PDIP. Matur sembah nuwun Ibu Penny kalian Ibu Dinas Pariwisata. Sapa nyejal? Ndak ero aku lejene Potong mawon, Bu. Orang kenalan aku tak rono enak tak Iya, salaman ya. rono. Aku wedi lek dipotong tenan. Dikancani apa ora? Iya no. Tapi kok kancane ra ya? Kancane lho. Dikancane lho sing kono tak kancani gelem ngene. Iki nggo cek kene lho ki ngitip ya apa. Rumah samu aku tes no piye kok. Ya. Iki sapa ta iki ibumu ta? Tanggapane nggawa ibu barang. Astagfirullahaladzim. Yo. Tanggapan nggawa ibu. Bu, sugeng dalu. Pak, alhamdulillah matur sembah nuwun. Niki Bu Kades. Ibu, Bu Penny kenapa tak? Ya Allah, Bu, aku namung salaman ndak njaluk sangu wae. Sapa arep nyangoni kowe pede men? Lah kuwi? Kuwi arep ngowahi kekurangane iki kok kene. Bu Penny arepe maringi kene. Tenan nih. Ndo. Niki? Kuwi lho. Kagem sinten? Wah, nyuwun lintang asmara. Niki kagem kula ta, Bu? Ora iso lintang asmara duwe to pareding. Duwe to. Bu, lintang asmara mboten duit kenging kok. Ora iso elek dadine. Iso, Bang. Bu, duit nggih Bu nggih. Lho, duit. Ora muni ya didum ngawur. Ya duit tapi do karo Bambang. Lho, sapa lanange mek sing iso nyanyi mek aku tok liyane iki jemek kabeh suarane.